Nggih, Mbak. Niki saking wingking napa saking ngajeng? Maksudnya piye? Maksudnya, ayo ngarep mburi penak nek. Penake. Oh, nggih. Dikenake iki cah cilik-cilik tok omongane wis. Maksudnya saka ngarep piye saka mburi piye? Maksudnya saking ngarep Matur nuwun. Lho kok arep lenggah meneh iki? Oh. Oh iya iya. Tak kira nek arep terus lenggah meneh kok ya. Jebule njipuk mikrofon. Ya. Ngendika, Dik? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mak Cangik Mbak Limbuk Mas Yusuf. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu Mas Gareng. Nggih, sugeng dalu, Dik. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nggih. Saged sowan leladi wonten Kota Pati. Nggih. Kota Pati tepatipun mapanipun menika wonten desa Mukti Harjo. Leres. Mukti Harjo. Nggih. Ingkang pinangka tetuanggane utawa payunge masyarakat ingkang ngembani panjenenganipun Bapak Suwarto. Leres. Bapak Kepala Desa nek ngene dhewe. Nggih. Nek mriki napa? Pak Inggi. Nggih, Napa? leres Pak Inggi nggih. Ah, Nah, Pak Pak Inggi. Inggi, Pak Inggi. Pak Lurah nek ten mriki Pak Lurah. Nggih. Oh ya Utawa Pak padha. Inggi. Padha nggon aku kono ya Pak Lurah. Pak Lurah nggih. Nggih. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ora nyangka, ora ngira saged leladi sowan wonten mriki nggih Mas Yusuf. Nggih, Dik. Tambah sing seduluran. Kaget kula teng mriki awak kula brontal, Mas. Lah pripun? Panase. Ayo ora apa-apa to ya Ning malah. dadekke kringete metu. Nggih. Nek kringete metu segala unsur penyakit dan racun tubuh akan hilang. Nggih. Tegese nuwuhake badan sing sehat secara jasmani dan rohani. Nggih. Ngeten niki, alhamdulillah. Engko pesindian-pesindene sing gede-gede engko mungkur kok kene dadi langsing, Mas. Lah nggih. Lemake terbakar. Terbakar. Kalorine hilang. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bekti sungkem kula Pak Pak Suwarto. Suwarto. Bekti lan sungkem kula bapak-bapak perangkat ugi Nggih. sedaya warga masyarakat wonten ing laladan Mukti Harjo, Kecamatan Margorejo, Kabupaten Pati. Pati. Nggih, nggih, matur nuwun sedekah bumi utawi nek teng mriki napa arane, Mas? Apitan sami, apitan sedekah bumi. Nggih, Nek njen kula rasul rasulan. Nggih to. Desa anu bersih desa. Bersih desa. Iku. Dikese iki beda apa negara mawa tata
Desa Mawacara. Cara. Nggih. Lah ya ngoten niku Leres. ana karo kene iki dhewe-dhewe tembunge. Nek kene Nggih. dhewe mriku rasulan. Rasulan. Nek enten mriki sedekah bumi, merti desa. Merti desa utawi apitan. Nggih. Tegese mensyukuri bumi tercinta yang sudah memberikan sandang lan pangan. Nggih. Kanggo panguripane warga masyarakat wonten ing Mukti Harjo mriki. Ki rada lali Mas, dadi nek ngeling-eling nggon Mukti Harjo ki rada alon-alon. Lah nggih. Soale ya nembe sepisan iki sing banter le. Ora mesake wong tuane. Kayak diseneng-senenge numpak motor kok ya. Iya. Urung ngrasake ngangsur. Nggih. Dadi nembe sepisan iki sowan wonten mriki kok ora ngangsur piye. Tukune Kesno piye iki. Wah iya. Nggih, merawani wonten mriki Mas Yusuf. Nggih. Ujug TKT manjing sing dadi sedulur kalih warga masyarakat Mukti Harjo. Allahumma Amin. Amin ya rabbal alamin. Masyarakat hebat luar biasa. Ana tontonan anteng ngemate lakone wayang Mas. Ana gayenge ya melu nyengkuyung, melu guyu alhamdulillah. Tegese warga masyarakat wonten ing Mukti Harjo adalah selain masyarakat yang agamis juga masyarakat yang berbudaya dan cinta akan budayanya sendiri. Tepuk tangan masyarakat Mukti Harjo. Luar biasa. Ngeten iki kabaripun saben taun lho Mas Yusuf. Lah nggih, saben taun mongko wis pirang taun mawon teng mriki makaping marambah. Ning nyatane kula jenengan nembe sepisan iki. Muga-muga tahun ngarep iso sowan melih ya Mas Yusuf. Amin. Lumantar panjenengane Pak Suwarto. Dingko mungkur kok kene nun sewu Pak Suwarto ampun sare rumiyin mangke kangge kegiatan tahun ngajeng prayoginipun mangke Pak Suwarto kula panjeri rumiyin mangke. Iki kewalik, Dik. Ya piye carane pokoke iso bali rene meneh. Masyarakate nyenengke kok Mas. Tur dasare wau transite tenggene Pak Suwarto. Lah nggih. Wah, Mbah, piyai kok sugihe kaya ngono. Lah nggih kaya ya piyai Sembada sugih ayo to. Dadi gelo aku Mas. Lah pripun? Ngerti nek Pak Warto wonge sugih ngerti tak kentel rego ngene iki. Gelo aku Mas, gelo tenan. Tiwas Aja ngono kuwi to. Gur ngarani selawe aku tiwas. Kaya bloko nang kene iki lho. Aku muni selawe kanca yoga iki do merini saben. Lah sing penting ki iso nyambut gawe ora nggon dhuwit ukurane. Ngoten to Mas ki tambah seduluran ngono. Dhuwit ki iso digoleki. Ning sing penting seduluran. Ketemu kali dulur mriki tambah sedulur. Alhamdulillah iki insyaallah mergo tambah sedulur bakal tambah rezekine. Mula kanthi acara inggih menika sedekah bumi utawi rasulan utawi apitan utawi metri desa wonten ing Mukti Harjo mriki mugi napa ingkang dipun sedya warga masyarakat saged kasembadan sedayanipun. Amin. Marga wonten ing Mukti Harjo tebih saking sedaya godha pangrencana caket kabagyan kamulyan tansah manggih gesah ingkang sarwa keleresan pinaringan rejeki ingkang kathah melimpah berkah lan barokah. Allahumma amin. Makasih ya Mas ya. Terusno. Ugi pinaringan inggih menika keselamatan anggenipun makarya ing sadengah papan, slamet sadun turun, slamet donya lan akhiratipun. Allahumma amin. Matur nuwun marigine katur Pak Suwarto ingkang sampun maringi pasugatan suguhan daharan ingkang maneka warna. Luar biasa aku. Sangke okae suguhane tenan Mas. Nanti kemlekeren kok. Ora nek sing tak pangan kanthean. Wis kuwarek nyawang tok wis warek Mas kula. Alhamdulillah serba enak kabeh. Terima kasih mugi dados amalipun Pak Suwarto nggih. Lenggahipun ten pundi to niki? Oh wis ganti meneh. Wah lah bareng nganggo blangkon ngono malah kaya yoga lho. Nggih, Pak Warto sehat selalu Pakku. Nggih. Pinaringan lancar rezekinya, awet ditresnani masyarakat, awet sing nata masyarakat. Amin. Mula asmane Suwarto. Weh, enten tegese napa? Enten no. Ki manut karo niat atine Pak Suwarto. Nggih. Ngadeg jejeg pinangka payunge warga masyarakat ana ing Mukti Harjo. Nah. S
Kuwi tegese Pak Soeharto kuwi sesarengan karo wargane mbangun amrih langkung sae maju persatuan dan kesatuane ndadekke Mukti Harjo inggih menika ingkang gimah ripah loh jinawi kerta tata tentrem lan raharja baldatun thayyibatun warabun Allahumma lho gur sak es wis dawane kaya ngene lho Mas terjemahke iki. Es kuwi mau wis es kuwi mau. Kuwi es. Upaya untuk memakmurkan masyarakatnya, memajukan pembangunannya dengan ditandai banyaknya pembangunan secara infrastruktur. Infrastruktur. Sik. Nek aku kleru ki dibenerke. Nah, ya. Nang kene iki kudu sing apa disiplin. Lah iya diselipin. Infrastruktur. Nah, iki lho Mas anggere ngomong ki ratu ki nyantol-nyantol untu lho Mas dadi. Ayo diilangi wae kok. Untuk periode saat ini pancen beliau banyak membangun di bidang infrastruktur. Nggih. Nah, supayane warga masyarakat lebih nyaman dan merasa aman. Nggih. Niku U. W gitu. Nggih. Ki lak W to? Nggih. Ya alon-alon karo mikir kok ya. Oh, angel lho nduk ngene iki, Nduk. Warga masyarakat yang guyup, warga masyarakat yang rukun, itulah yang menjadikan semangatnya Pak Soeharto untuk besok kembali memimpin di periode selanjutnya. Nggih. Ten iki. W kuwi mau. A. Acara bersih desa wengi iki nanggap wayang dalang kondang dalang masih muda dari Gunung Kidul yang masih sekolah di bangku SMA kelas 2 notabene dalang sing ora neko-neko urung tahu kambon wedokan. Bener kuwi fakta sing diomong. Nggih. Urung tahu. Sik kok sing muni mak tok apa berarti nyekseni ya iki. Kuwi tak kon nyontoh aku doan ya kaya. Oh nggih. Kuwi Apa? piye ta? Kae maido. Monggo bener sing jenengan ngendikake mang. Ya niku wau napa A ta? A kuwi mau. Saiki R. Iya, saiki R. Wis SUWA, saiki R. Lah ngono to. Lha sampean iki ya fokus nek nggon hurufe ngono lho Mas. Ngewang-ewang aku nyambut gawe ngono lho kok. Ya tak ewangi kok ya ngelingke hurufe kok. Terus saiki R. Rame acarane bawera papan panggonane meriah hiburane. Nggih. Luar biasa. Tepuk tangan untuk warga masyarakat semuanya. T tontonan ya tuntunan syukur bagi dadi tatanan sing digelar warga masyarakat ateges iki warga masyarakat sing peduli lan gelem ngurip-urip budayane dhewe. Tepuk tangan lagi untuk masyarakat. Ngene iki lho Mas, sing seneng iki ngene iki. Wayangan iki tetep ngrembaka kene iki. Dintekke. Oh, kuwi mau. Ora lali garenge katut. Rak ya ujung-ujunge ming ngalem ning rak ya ming. Lho, maksude katut ki, maksude ki ya melu nyengkuyung Oh, anane bersih desa ana ing Margo apa Mukti Harjo. Mukti Harjo mriki. Ngoten lho. Marjo. Kaya Margoloyo ki lak kono ndek ingi kok ya. Nggih. Mukti Harjo. Mila insyaallah di bawah kepemimpinan Bapak Soeharto masyarakat akan semakin maju, sejahtera, aman, damai, sentosa. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wau wonten pangandikan rasan-rasan mangke nek enten wekdal mbok nawi dipun keparengaken Pak Soeharto badhe tindak panggung. Oleh nggih. Nggih. Monggo sakniki mboten badhe pangandikan napa badhe nembang napa badhe paring sanesipun mboten mangertos. Nggih. Ning sing baku Pak Soeharto niku ketok wis akrab banget karo kanca-kanca. Ngetokke keakrabane nampa kanca-kanca kanthi lahir terusing batin. Ngoten-ngoten. Dipun aturi sak menika napa mangke? Nggih, sak menika sae. Nggih. Kadang panitia ingkang ngersakaken menika. Ugi para-para ingkang angkut-angkut semen wau sing ngersake ngoten. Kok angkut-angkut semen? Lho juragan, Pak. Sapa?
Lha iki Pak Warto ki ora dadi lurah iki jan ora masalah. Duwite iki wis kintalan ning omah. Ayo hobi kok ya. Juragan material terbesar lho Pak. Nggih. Tenan, ten omah ngitung duit wae keter kok. Pak Suwarto. Tapi beliau berkenan karena mempunyai dedikasi hidup untuk mengabdikan diri nopo masyarakat. Lho niki hebate. Tindak panggung monggo Pak Suwarto. Monggo. Ya. Monggo mriki. Alhamdulillah. Wah, jan piyayi kok. Oh. Catur. Monggo Pak Warto. Catur. Catur dadi 5. Sugeng dalu Mbak Limbuk. Nggih, sugeng dalu Pak Sugeng dalu Pak Gareng. Sugeng dalu Mas Bapak. Gareng mawon ketoke jek nom jek seger. Sih nom wong bar dinomke kok Pak. Bar dipajekne. Ya nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pangapunten Pak mbok menawi sampun damel anu repot wonten dalem kala Wah, wau. jane ngrepoti banget jenengan itu tapi kepepet. Lah nggih. Mula Kepepet gandeng ketoke Mas Yusuf niku nek ora dampingi jenengan ora tambah meriah. tetep meriah Pak. Dengan terpaksa jenengan tak dawuhi niku. Lho lah nggih. Dadi dengan terpaksa ndawuhi kula niku. Sungguh terpaksa. Tapi alhamdulillah. Alhamdulillah. Terpaksa nggih niki. Dalu menika pawiyatan Ringgit Purwo nika penaringan napa nika lancar, aman dan suasana nggih ketoke mendukung ngaten. Nggih. Sik, iki kabeh tembung perlu diluruske. Piye neh? Nek pawiyatan niku ngarepan kae. Ngono. Di sekolahan. Niki ora sekolah iki wong nggone wong golek duit Pak niki. Etok-etoke kula niku ben kaya wong pinter ngoten lho Pak. Tapi jenenge wong sugih ki ora enek klerune. Wong sugih ki ora enek klerune. Ning saestu lho Pak kula wau kaget dugi daleme jenengan niku kula kaget ngidake tenggen napa nglatare jenengan iki sikil kula kaya minggring-minggring nika. Lah pripun? Iki Pak Lurah, tek kaya Pak Ganjar aku ngono iki. Alhamdulillah. Remen bingah nggih Pak masyarakat kados Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mugi-mugi masyarakatnya tetap guyup, tetap rukun dan sinergi kalian pemerintah desa sareng-sareng bangun desane langkung maju. Amin. Amin amin amin. Nika ingkang pun kajengaken sedaya warga meskipun ngaten. Nggih. Jalane ya apik, lingkungane nggih apik, tapi warga juga harus ikut berpartisipasi juga mendukung. Sak boten-botenipun kaya kerja bakti harus tetap digalakkan. Leres, mula kerja bakti niku budaya guyub rukun gotong royong. Leres. Nah, pangajap warga masyarakat mriki sedaya pinaringan nggih menika ndarbeni. Dadi gelem guyub, gelem rukun, gelem kerja bakti. Nggih. Nggih. Pangapunten ingkang sisihipun menika. Mantan pacar. Pantese napa? Adik napa garwa napa putra? Lho, kula dereng mangertos. Dereng mangertos. Kula nyuwun derek kenal. Dereng kepanggih ta. Dereng nate kepanggih nggih. Dereng wong dereng kepanggih. Ingkang pun jebat kalian Ki Dalang nggih niki wau sing nate Bukades jasowan Bulurah. Oh, garwanipun. Nggih. Lho, lah pasti ndak tenggen kula kok sing biasa alit gek semiran abang niku. Aja buka wadi kok dikira ora. Aku lagi iki lho munggah panggung deg-degan kaya ngene lho. Tenan lho Pak deg-degan aku. Mungkin gek dereng dahar. Janjane aku iki wedi karo rupane Degareng apa-apa kok wedi ngene lho. Lah wedi kok nanggap. Lah niki wae tinggal-tinggalkan Pak iki terpaksa. Nggih Terpaksa. Ngoten nggih. Sungguh terpaksa. Nggih, tapi remen nggih Bu dengan hiburan wayang dalu niki. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Keranten napa? Kawula putranipun Dalang Rumin. Oh, alhamdulillah terah dalang. Tapi sampun kapundhut. Bapak mertua nika Dalang.
Nggih. Wekdal semanten. Oh, mila terus nderek melestarikan ngurip-urip wayang Nggih. kanthi cara nanggap kalian masyarakat. Tapi tenan lho serius lho tanganku kok deg-degan iki nopo? Anu rada caket mawon to Pak Ibu. Nggih. Piyayi wis lurah, bojone ayu. Meri apa kepiye? Bojoku karo tak ijolke apa piye ya Mas? Ya aja kok ya, lah nek ora karo kanjeran ora le manajemen carane. Lho sampean ki wonge nyah-nyoh kok. Angger mlebu omah kok ganti dempel. Nggih nggih, pangandikan kangge warga masyarakat sanesipun. Sampun wau sampun pun aturaken. Sampun. Ingkang rawuh Pak Camat rawuh. Dipun wakili sampun kundur. Oh sampun kundur saking Bapak Bupati rawuh. Pak Bupati wekdal semanten kepanggihan matur bilih wonten acara wonten Jakarta udah terlanjur punya acara. Oh nggih, nggih. Janjanipun nggih fan-fanipun Mas Yusuf janipun. Oh leres. Cuman keleres Pak Bupati karena niki kan wonten wekdal cuti sampai hari Selasa niku wau. Ngaten nggih nggih. Nah, beliau kagungan acara kalian putra wonten Jakarta. Alhamdulillah. Nggih, pangandikan sampun monggo tetembangan Pak, monggo. Jadi selain bisa noto masyarakat ning ya iso menghibur masyarakat. Nggih. Aku curiga, janjane aku curiga iki mah. Kok curiga apa? Lah kula ki maling kok piye kok dicurigai? Mboten. Iki mau mesti Pak aku sing Ramidi pokok- iki jane lagune apa Pak sing cocok Pak Ramidi? Lah pun monggo. Sapa sing nyuwun aku munggah iki mau? Enten kok enten, Enten. enten. Iki tidak boleh disebutkan namanya. Hamba Allah. Panggil saja hamba Allah. Ngoten. Menghendaki ibu sama bapak tindak panggung, pangandikan, terus nyanyi, terus yang ketiga ninggali. Ya, itu. Lah iki sing marakake deg-degan munggah panggung ya iki. Sing ngen pundi? Padahal biasanya gak tau deg-degan lho. Deg-degane nomor 3 iki mau. Maksudnya ninggali donga kangge masyarakat. Kan aku gak nggawa sah. Nah. Aku gak nggawa apa-apa. Oh mboten, nek nggih Iya. duit mboten Bu. Mriki mboten berharap, mboten. Ninggali donga Bu. Nggih. Nembang napa Pak? Mboten kowe mboten biasa nembang lho. Mboten ate karaoke. Mboten ate. Oh nggih. Maksudnya ora tau latihan lho. Daerah Kulintan. Pak Lurah lho iki kok. Lho lah iya maksudnya Pak Lurah ki piyayine ora neko-neko ngono lho maksudnya Pak, ngono lho Mas. Gitu Pak. Laras. Nggih. Wakil Cinoe piye Cino? Kene Cin nyanyi Cin. Lho badhe wakil monggo sinten ning ragate tetep padha. Wah. Cina Pak. Nggih. Oh, nggih. Sing Cina, Jepang enten mboten Pak putih Pak. Pun wangsul. Pun wangsul. Monggo ibu pedine nggih Nek arep saged. nembang nyanyi Aku monggo. ki nek Joko nembang ora iso. Kasih ibu mawon. Suarane pas-pasan. Nek wong tur manggung kok. Badhe Ngapunten mboten saged nembang. Oh menawi ngoten ngresaken lagu menapa. Nggih. Nggih. Nyuwun lali janjine mawon. Lah Bapak nate janji napa kok saengga lali. Pun kebak ketoke tak eling-eling kok kabeh wis tak tepati Wis kabeh. ditepati kabeh. Ning biasane nggih ngoten Pak. Wong wedok ki tetep ra trimo mawon Ah, Pak. cocok. Cocok Pak. Cocok. Lah nggih ngelayo deal niki to. Tahun ngarep bali to niki. Ono Lah balane. terus boloku sapa iki? Ayo. Terus boloku sapa? Boloku akeh lho. Alhamdulillah. Iya. Ini ngenten Mas Yusuf. Pripun, Dek? Dari percakapan ini bisa kita simpulkan, kita ambil hikmah dan ilmunya. Bahwasanya Pak Lurah sama Ibu itu ternyata humanis, dekat sama masyarakat. Nggih. Nah, jadi tidak ada jarak sama masyarakat. Tepuk tangan Matur untuk Pak suwun. Lurah, tepuk tangan untuk Matur masyarakat. suwun, matur suwun. Luar biasa. Cekap nggih, Aku pun mudhun wae majengaken ya. nggih. Dereng cekap. Piye. Nembang kok lali janjine. Nggih. Lah ngersakaken ingkang nembangaken ingkang pundi? Lah pundi wong aku kenalane. Lho lah nggih, monggo ngersake sing Ya. pundi niki terus tunggal kalih. Ayo penonton monggo ngersake sing nomor piro. Mun rasmun Wes aku karep mendep rono nyanyi wae sing wes. dipun. Aku tak milih 1 2 3 4 5 Etan 6 pisan. 7. Nomor loro kowe kan. Nomor loro nomor saka- loro saka saka kene. etan kon medun. Monggo mriki. Nomor loro etan niku mriko, Pak. Nggih, Nggih, mriko etan. sadurunge mudhun tak sik sendok sadurunge mudhun kula matur. Dadi tetep niki. Tetep kuwi apa ngaleh? Lho, kok kulon are malah. Niki kalih niku Loro. loro. Siji. Namung Pakde. pripun? Pakde bak garing.
Pak De Gareng, takoni wae. Siji apa loro? Wani piro? Ngono ya wes, ayo. Takono. Siji apa loro? Wani piro? Ora wani aku. Iya. Nggih pun merdeka mawon badhe ngersake Kang pundi. Mbak, sapa iki kenalan sithik, Mbak? Saking nomor pinten, Mbak? Nomor kali saking ngeten. Oh, ngeten. Napa nomor kali saking kilen? Nggih. Oh, Bu Lurah, saking Pak kilen Lurah, nggih. nyun pangapunten. Nggih. Kersanipun boten kleru ing pamilih. Nggih. Kersanipun kenalan setunggal mboko Oh, setunggal. Cocok nih. Cocok ya? Kaduse Nah, jenengipun tepanggih. mungkin jenengan nembe mengevaluasi mana yang harus menyanyikan lagu tersebut. Iya. Nah, Kata ta Pak Lurah? Leres. Nah, Leres. nggih. Kapan meneh ra mlekoto wong sugih Iya, aku betul. ngene. Nggih, dikenalkan mikir dicekel. Monggo Mbak, cek dikenalke kabeh. Mbak. Iya. Yo, Tepangaken, saka Mbak. sing cerak dalang iki, yo. Sapa, Mbak? Ayo sono mikir. Niku kagem jenengan mawon, Bu. Pun niki kagem jenengan, pun. Waton Tak kandhani meneh aku iki deg-degan nyekel mik iki piye iki? Napa nyekel kula? Maksudnya mik kula niki lho, mik sing niki lho. Mik sing niki lho, Mas. Pak Lurah, Pak Lurah ganteng tenan. Ora sida disaori. Ora sida tak sawar lho. Niki lho maksudnya mik kula niki lho maksudnya. Ya. Nggih. Enggak, Mas. Dikenal Nggih. Mas. Ayo Monggo, sapa Mbak. sapanan Nggih, jenengan. derek kenalan Nduk Cahayu, Pak Lurah, Bu Lurah, masyarakat asma sinten? Nggih, derek pitepangan kula Anggi. Nggih, Mbak Anggi. Nggih. Mijil saking pundi? Saking Gunung Kidul. Gunung Kidul. Celake Mas Yusuf ternyata ya. Nggih, Tong, cakete, Oh, cakete. nggih. Ning Delongkas dados warga KTP Magelang menika. Rencana. Nggih. Nek mboten pangan codot. Oh, Nggih. ngoten nggih nggih. Manusia hanya bisa berencana. Betul. Sik tak urus iki kok pangan codot. Lho lah ya nek ndelalah arep neng Magelang terus kepangan codot neng dalan lah ya. Ora tekan Magelang. logikane nendi menungsa kok pangan codot ora. Mbok menawa ngerti kok. Mbak Anggi Mbak saking Anggi saking Magelang Gunung Kidul. sing rencana badhe teng Magelang. Rencana. rencana. Nggih. Piknik teng Magelang Lah piknik. iya. Sing wis ora direncana wae ya teko kono kok. Niki status taksih Lajeng, perawan. lajeng aku lungguh wae aku bara deg-degan. Oh nggih saged mboten napa-napa. Nggih panjenengan nggih lengkap mboten napa Pak. Mboten napa. Ojo kaya manten. Mboten napa-napa. Kaya manten. Nggih. Mandhap pundi niki? Cocok. Monggo, Mbak. Yo kenalan sebelahe. Ya, Mbak. Nggih, derek tepang. Bu Lurah, Pak Lurah. Bu Lurah, Pak Lurah. Mau ning nggonku kok transit kok. Nggih. Aku sok kenal ngono wae lho. Yo mboten kersane Tapi yo kenal ugi kali Oh, masyarakat. ngono ya. Ayo, Mbak. Nggih. Kenalan, Mbak. Nggih, nami kula Nikenesia. Niken Niken Mbak Asia. Nikan. Nggih. Mbak Nikan saking pundi? Saking Gunung Kidul. Gunung Kidul mana ya, Dek? Gunung Kidul meneh. Iya. Kan Gunung Kidul niku ayu-ayu kok. Nggih. Ayo. Ngapa pindah Magelang? Menawi Bu, pangapunten Mbak Anggi nika taksih perawan. Nggih. Nggih. Menawi Mbak Jane mau arep tak kenalke karo Pak Carekku lho, Pak. Mbak Anggi niku Iya. piye, Nduk? Ning Magetan apa ning Pati? Tapi Carekku rak gelem terus ngumpet ya, Bang. Ning Ya. ndi mau Pak Carekku? Ya ora gelem kok kono di bojo kok. Turung ya. Oh dereng ta? Turung. Oh iya mengke digathukke. Kok gek wayangan syukuran Mas Yusuf meneh. Iya, Nggih, betul. cacak. Nah niki Mbak Anggi. Nggih, niki Mbak Niken. Mbak Niken. Mbak Niken Saking niki Gunung Kidul, nggih. Bu. Salajengipun dalam-dalam. Rondo. Ojo banter-banter to. Bisik-bisik ya, Bu. Piye. Rondo. Oh. Niki katut, niki katut. Nggih, mbok menawi anu Bu, wonten sing kersake mantu elek-elekan. Kok mantu elek-elek. Ya pasrah karo Pak Lurah, sapa ngerti kowe entuk karyawane Pak Lurah, nggih to? Ora apa-apa. Mengke disampaikan nggih Pak Lurah nggih. Pokoknya dijamin Pak, biar janda rasa SMA. Anti lobok, anti jemek. Panjenengan kok perso Nggih. lho, kok Ngoten ngerti. niku. Ojo ngono to, Dek Gareng. Lah kula anu tim Gareng pemasaran. pengalaman tenan nih. Kula kan tim pemasaran. Ayo nyon ngapura. Marketing. Ora bareng nakal. Ayo nyon ngapura. Lho niku nakali kula kok. Ayo. Pun tak kirimi contone Mas Gareng niku. Lho, niku pun kayak contoh kok. Pun kula tonton jenenge barang bekas ya mau lecet-lecet pemakaian ngoten niku. Lecet dikit tidak ngaruh. Ayo, Terawat Bang. Mas yakin. Dipoles nggih. Lah lerek kiwane. Ah Pak Lurah pengen mirsani ora apa-apa, ora apa-apa.
Penasaran apa Gareng? Penasaran. Begitu krungu rondo Pak Lurah terus jumeneng Pak Lurah. Ketoke yo Pak enak disawang. Anu mbok jenengan teng Ponorogo tuku-tuku mbako sik mriko. Lah ngopo? Ayo Pak Lurah arep mirsani rondo. Alhamdulillah nggih arep dikenalke kalih karyawane. Iya, karyawanku akeh lho, Pak. Lerek kiwonipun derek kenal. Nggih, nderek tepang. Iya. Bu Lurah, Pak Lurah. Nami kula Yanti. Mbak Yanti. Nggih. Status tak takoni dhewe lho statusnya. Nggih, nggih. Sing dangu Bu Lurah lho. Status? Jujur, status Suami, apa? istri orang. Istri orang lain apa? Ya wis pokoke orang ngono. Oh, bojone wong. Nggih. Wis ndek bojo deh, wis ndek Sampun, bojo. sampun. Aja ngrusak pager. Ayo. Nggih. Mijil saking pundi, Mbak? Nah, Saking Gunung Kidul. Gunung Kidul maneh. nggih Gunung Yo Kidul. Mas Yusuf. Pripun, Bu? Lagi tenggone Mas Yusuf kok ayu-ayu kabeh to. Bingung ki sampai masyarakat. Wah, panjenengan Mukti mau, Mukti Har. Mukti Harjo. Ah. Ayu-ayu sing arek dipateni ya, Bu. Ayu-ayu. Wigine kalah. kok terus atos ngono to? Ben enek kancane bojoku lho. Apa deh? Deh, ngapa iki lho? Apa itu? Yang demung. Apa sih? Hah? Demung ya? Itu namanya tete lole, ngono namanya. Yang sebelah kirinya kenalan. Iya. Nah, Sebelah etan. Om berkaitan nggih. Nggih. Nggih, nderek tepang Pak Lurah, Bu Lurah. Nggih. Dalem Erawati. Mbak Era. Nggih. Dalamnya Lho, sing Mbak Era endi, Mas? statusnya karo Mijil saking pundi dong dikandani Nggih, aku. kula saking Temanggung. Tahu manggung. Gua mbako ora. Mboten. Sik. Cok ngono Eh, to. piye to? Kok jenengan iki langsung cok mall nggon tembako. Lah apa dawuh kan Begitu jenengan ngendika tembako kula nyawang era mbakone yang apa? Mesti Pengen mbakone ngerti. mbako keriting nih kok. Mas Gareng, Bang nggawa mbako. Enggak mbako ora. Oh. Mbakone piye? maksudnya ngene lho Pak Degareng. Nggih, pripun? Ning kene kan akeh tekek. Tekek iku dine karo susur mbako. Nggih. Lu tak takoni nggawa mbako ora. Ajeng ngene apa? Nggo nyusur tekek kuwi to. Nggih, ning ngendikane tekek iki ora madhepe rene. Nggih, sesuk nggo mbako ya, Nduk. Nggih, Nggih, sih perawan. dereng cetha. Mudiar. Mbok dipisum. Lha kok Sik. Wah. Ya, Mas. Kleru ku ngendi to, Mas? Kok tak tekoni to, tesih perawan mboten cetha. dereng cetha. Lho, urung cetha. Dereng cetha. Aku urung ngerti to. Lah kok munimu mbok divisum ki? ben cetha. Kaya wong kasus penganiayaan wae. Sebelah. Seneng aku. Pak Lurah menggalih napa to, Pak? Kaya wong Bu Lurah bahagia kok. Menggalih mbako napa? Pak Lurah kok fokus napa badhe ngersake mbako Temanggung? Padahal wis nganu lho mau wis dilunasi lho. Empun, pun. Ora usah mikir to, Bang. Mboten saya mikir, malah keturunan selawe aku meneng ae. Iya. Anu sebelahipun, monggo. Sapa, Mbak? Nggih, sugeng dalu Mas Gareng, Pak Lurah, Bu Lurah, nderek pitepangan nami kula Via. Nggih. Kula Iki tek beda dhewe ya. Pripun? Nek nang kene sugeng dalu Mas Gareng, Pak Lurah, Bu Lurah, nami kula Fian. Biasane nang kono, "Sugeng dalu, nami kula Fian." Biasane ngono. Wah, terus dihalus-haluske ya. Ayo nggih Mas Gareng. pencitraan ya ora apa-apa kok ya pencitraan kok. Yo. Kula asline ngeten iki, Bu. Nggih, padha aku. Kemayu ora galak ora. Lah nggih Nggih ngeten ta? niku nggih. Asline Aku yang ngono deh Gareng. nggih to? Aku iki kemayu ora, galak ya ora, judes ya ora. Nggih, mula Kereng tok. Ngerti kereng? Mboten Pak Gareng sae. Istri kula niku tiyang paing kok sae. Donya peken dhewe kono ora. Aku mengontrak kok aku, Deh. Iya. Ngene lak kudu. Tenan lho, tenan. Nggih, nggih. Mbak Via Saking Pathuk Gunung Kidul, Pathuk Gunung Kidul sing terkenal bakpiane Mas. bakpia. Nggih. Bakpia Pathuk. Bakpia Bakpia. Pathuk. Nggih. Bakpia iki ora Jogja apa? Pathuk. Lah nggih Oh, Gunung iya, Kidul iya, iya. nggih Jogja, Bu. Mau nggawa bakpia enggak, Mbak? Nggawa bakpiane enggak? Not Kok lemes. Bawa bakpianya enggak? aduh dereng diuleni, Bu. Wong ngene iki mesti dek karo Kang Gareng kok. Nggih. Iya ta?
Tapi bakpiane Gunung Kidul niku eco kok Mas Garing. Lho Bu, pakipun ngrasake wong Gunung Kidul. Bakpia Gunung Lho, Kidul. iya bakpiane wong Gunung Kidul. Lah ngrasake wong Gunung Kidul. Kan bakpia Yogya enek Gunung Kidul enek lho Mas, Sleman enek, Bantul enek. Iya. Tegese Bapak wis tau dahar bakpiane wong Gunung Kidul. Ono lho, Mas. Mau lehmu omong ming wis tau Kan biyen ngrasake aku wong dolan Gunung Kidul. ngene Kidalan Yusuf, Mas Yusuf ya. Nggih. Aku kan mampir beli bakpia. Oh, ketok ning ngene. Iya. Ketok ning dalange ra disuguh berarti. Ayo aku nganti golek suguhane nggonamu to. Pikirku gelasemu ndak gede mau mah nyelot Iki Rama itu wong jaman semanten niku lagi bar panen dadi urung ana sing utuh dadi. Nggih. Sir kula ajeng kula suguh gabah utuhan ngene mboten kepengen. Lah Pak iki mbok abake manuk wae piye kok. Senengane kok. Guyon Pak. Seloro. Ayo cek Mike, nama siapa Cahayu? Nggih, nderek tepang Pak Bu. Nami kula Yoga. Yoga. Nggih, Dalam saking ngendi? Magelang. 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 Wis dibojo? Sudah. Sudah. Lah kantun setunggal pinggir dhewe sing nganggo kacamata kaya bengkel las nika. Kok ngawur? Kok ngawur piye, Mas? Nggon aku bengkel las nganggo kacamata ngono ki lho, Mas. Kleruku ning endi to? Nggonku ki lho tukimen ki nek ngelas nganggo kacamata. Berarti dekne gak sopan gede gareng. Aku kan Waduh, kacamataan. pangapunten, Bu. Aku kan kacamataan, mau Mawon. Oh diar. Ayo, Bu. Maksudnya ngelas niku lak nggathokke to. Syukur. Sing tak genake to, Mas. Ya, ya. Timbang aku nek melihat timbang nggawa ndas tak gathokke. Dadi ngelas niku lak nggathokke. Nggathokke rasa tresnane Pak Lurah karo Bu Lurah Ya wes. ben dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Wes, ora sudah tak sakit. Wes, ora sudah sakit. Selamat. Sok ben aja kok kacamata. Lah ngapa? Berarti aku mau ya. Rangah. Daleme sinten? Daleme. Asmane kok dalem. Nggih, punten dalam sewu, Bapak Lurah, Ibu Lurah. Toprak, Tepangaken dalem Ponami Tia. Mbak Tia. Mbak Tia. Nggih, saking Gunung Kidul ugi. Oh, Gunung Kidul. Monggo Pak Ramidi request lagu Pak Ramidi Nggih aja niki meneng wau. ae. Anu, lali janjine niki wau. Monggo. Niki lak sampun kenalan sedaya. Nggih, nggih. Lah, nama-nama kan sudah disebut. Lah jenengan tunjuk siapakah nama yang akan menyanyikan lagu tersebut? Tetep nomor loro koetan karo nomor loro kok kula. Lah, tadi kan sudah kenalan, Pak. Lali. Ora gur lali janjine. Mungkin nek tak eling-eling remuk. Yoga. Ampun curhat-curhat teng mriki to, Pak. Yoga ngadeg karo Niken. gendok Niken. Ya. Sepati, Dik, sepati. Iya, ndek lurah kaya ngene. Sampun ya, Lah aku mudun ya. nyenengke. Non? Aku mudun ora? Oh, belum. Peraturannya harus selesai lagunya. Gitu. Ya, monggo spotke dulu. Oke. Ya. Aku bukan joget. Nggih. Ya. Ayo Mbak Niken karo Mbak Yoga. Ya. Dek Gareng, janjane aku isin no. Lah apa to, Bu? Kowe ditonton karo mertuaku. Lah mbok dikekne parkiran dikunci gondok mriko. Ya ora Ngawur. Lah wong karo bapake dhewe kaya isin nyapa lho, Pak ya? Wae wetange. Cae. Oke. Nggih, matur nuwun. Iya. Kok beda? Jas iki. Lah kok spesial nih? Sesene nganggo kapak Hello Kitty ngene lho ya. Tak andake lho, mau sapa sing statusnya rondo mau ayo. Sing statusnya rondo sapa? Iku karyawanku lho. Kula Andake lho. Bu, kula. Malah ngaku. Kula Lali Aja banter-banter. wong di mic kok. Lali janjine nggih, Bu. Nggih. Mboten sarogo-rogo, mengke mau nek pun rampung. Niki kek dereng rampung ngene. Rasane nyambut gawe. Walah reng. Lali janjine, nggih, monggo. monggo. Ya, ya. Dicengleng Mas, aja dicengleng Mas. Aku ra iso. Oh anu, ora nganggo jim-jiman. Gak nganggo jim-jiman. Ampun dijembeng, Mas. Omonganmu. Oh, jengleng. Sing ora nganggo jam-jam ngono. Oh, ngono. Delujur ngono ya. Mas. Delujur. Polos nggih, polos. Polos mau. Polos ora dibatik ora apa-apa. Polos. Tidak bermotif. Tapi nyun pangapunten Ibu.
saged kali tembang menika Bu. Rakitan sedikit mawon. Nggih. Iki mau tekan ndi? Janjane. Aku suara Janjane. Janjane kowe nang ngendi? Aku aja ditinggal, aku iki deg-degan kok. Lah ra ditinggal piye? Jenengan nembangi Pak Lurah terus ngene. Wah. Kene ya paham ta sebagai anak-anak lah ya harus bisa menempatkan diri. Kok Mas? Kula ya wek deng ganggu. Marai pengen yo Mas. Lho, hah? Marai pengen. Kuyok pinginan to Ken. Ya Paling biasa, setidaknya Kak. ki Wis suwe ora anu kok. memberikan kelonggaran Kesempatan. untuk bapak sama ibu. Awake dhewe anak-anak ra entuk ganggu. Jero adik. Aja ada to. Aku sing nyemak sapa? Aku kan isin karena aku gak Mboten apa lagi. tegese ngeten lho Bu, supaya ibu juga ikut menghibur masyarakat meskipun sedikit ndak masalah. Nggih. Nggih. Monggo nyaket bapak mawon. Nggih. Tik jenggleng. Mas sesuk dijak wae ibuke. Sak nyandi. Jak nyinden. Janjane. Janjane kowe nang Ajak nyubriyan. aku iki disemprong. Aku lak mau wis ngomong ta, aku kira apal. Disemprong iki. Aku kan ora sindet. disemprong niku pripun, Bu? Dibisiki. Oh, dipandu Mas, dipandu. Bisiki, ndi. Nek nggonku semprong iki nggo lampu kae. Ayo tak nggo ngeluk gapit nek nggon aku. Oh, iya Wah, iya. aku iso temenanan ya. Kene ayo kene. Janjane kowe nang. Wis to ora tak sangeni iki lho. Iya. Pak Warto nggo duit lho. Oke. Yo. Madhep sene, Pak. Loh, aku kon menyaksikan tok ini. Dadi bat nyamuk. Kuatkan hambamu ya Allah. Lah jenengan yo duwe Sing ning mau omah. aku deg-degan saiki dekne deg-degan. Aja bener. Tok, cetuk ngono. Iya kan? Nggih, Bu. Loh, niki pun mulai. Gemeter Mas. Gemeter, aja gemeter. Wis, Yo. ora karuan. Monggo, Bu. Abis ya. Janjane kowe nang ngendi ngoten. Janjane kowe nang gelagatmu saja nyumiati hatiku Tinggal sedikit, Bu. Monggo Piye? Ibu sing nelaske. Ayo to.
Ditutuk aku ben muni. Iya bareng-bareng. Tutuken. Sareng-sareng nggih. Yuk. Dina duduk, Pak. Ngangge napa? Niki lho maksudnya anu nggak diajak ngono lho nyanyi lho. Le nuthuk nganggo apa sih? Sewanten. Mas. Oh, nggih. Sewanten, Mas. Jiro lho. Sareng-sareng ngono ya. Ibu. Nggih. Jane Ibu ora nembangi ra apa-apa lho, Mas. Sementing kok ki nyawer. Dadi ora nembangi ra Iki apa-apa. kok bloko banget cah iki. Ketok. Sing dipikir kok nyawer. Aja cocok mall ngono. Lah piye? Awake dhewe ngemise halus-halusan to. Lah piye? Cok. Kowe aja ngisen-isenke aku dikira aku mbayar kowe murah lho. Lah iya, Ora etuk to. ora itu. Dadi kok nek diparingi ditolak ngono. Iya ditampa. Akhirnya ditampa. Duit kok ditolak iki. Tampa. Nek diparingi ditampa. Nek ora diparingi Ya ya genahke. nyuwun. Ngono. Ya Dek Gareng. Kirangan nggih, Bu. Nggih. Iya. Monggo Bu, sareng-sareng nggih. Ya, dintekke mah. Iya. Jan-jane kowe Matur suwun. Sapa ya Dek Gareng? Matur nuwun Pak Mbok Lurah. Limbuk, Mbok Cange aku mudun nggih. Aku kon kesel. Nggih. Nggih mboten Aku maidu. nek nunggu terus kesel. Mboten maidu nggih. Nggih sampun. Matur Nggih, suwun terima Bu kasih, Bu. Lurah. Bapak. Pak Lurah. Nggih, matur suwun sampun kersa nyengkuyung Semoga- gayengke ya Mas ya. Nggih. Jan. Dek Gareng. Non Tulung hiburan masyarakat siap warga sini. nggih. Ya. Nggih Bu Lurah. Ben guyu sampe metu kabeh ngono ya. Nggih. Bu Lurah iki cantik ya Mas, Pak Lurah ya. Iya, Serasi pokoke ya Mas ya. Jan. Matur suwun. Pasangan sing- Lah, tapi aku sayang aku gak nggo. Aku dari cantik aku orang gede iki. Mboten Bu, mboten. Mriki pun do nggawa dhewe-dhewe. Pak Inggi bawa. Ya ampun cantiknya ya, Bu Lurah cantik banget ya. Heeh, Jan, piye Baik Pak? hati. Cantik nah, cantik. Banget, nggih. Cantik ya Mas ya, Bu Lurah. Cantik. Baik hati. Baik hati. Ora galak. Sangat-sangat cantik. Berharap lebih Saya kuwi, Pak. baru tahu Berharap bahwa lebih. di Ayo dunia- ngomong cantik nek, Bren. Iya. Kena. Baru kali ini malam ini saya menyaksikan ternyata di dunia ada bidadari yang benar-benar istimewa. Biasa. Iki jenenge ya ngemis ngono kuwi. Wes untung. Alhamdulillah. Rekasane nggak di 100 ya. Ki engko terus esuk-esuk awake dhewe pamitan bali terus Pak Lurah. Wis rampoke minggat terus. Nek mau ngoten biasa Mas. Lah pripun? Lah sing diwedeni pelunasane ya mau lho sing tak kene nang panggung, lah repot malah. Lunasan mau lho ya. Alhamdulillah. Nggih. Terima kasih Bu. Ya ampun suwun Bu. Berkah barokah sehat selalu. Lho kabeh dijatah ki. Alhamdulillah. Masya Allah. Lah, alah. Kasih nggih Pak. Duit dek kaya ora kanggo nang kene iki. Dongake rezekiku akeh, Amin, Bu. Amin. melimpah, Amin. Amin. barokah. Amin. Kanggo sangu ziarah Mekah Madinah maneh. Amin. Sing banter to? Amin. Kita Doakan doakan Bu. boleh nggih, pamit rumiyin nggih. Zin, matur suwun. Nggih, digandeng Pak. Digandeng. Nggih. Wis kaya bojo kula niku terpundi-pundi ya tak gandeng, Pak. Ning pasar ya tak gandeng. Tak culke ngutil kok Pak bojo kula. Oh, lanang wedok padha wae jebule. Iya ben. Iya wis semen dipuas-puaske. Neng. Iya. Ya ning Nawala, Dik. Nggih. Saking panjenenganipun Bapak Suroso Sawangan Magelang. Magelang. Ngaturaken sugeng dalu Mas Yusuf, salam budaya, lestari budayaku. Nyuwun tembangipun sinom ketoprak. Oh nggih, kula tenggo sinambi wungon. Mugi Mas Yusuf pinaringan kesehatan lan kelancaran. Amin.
Mereka yo ngaturke salam-salam singgol-singgol kanggo penyanyi Pak Jufri Suparto ingkang mapan wonten ing USA. Amerika Serikat. Iya. Ki ana nawala saking pemuda Mbang Sri nyuwun lagunipun Popok Bruk Keli. Wah nggih. Lagu legend lawas mak ya. Paman, ngoten iki kok. Nggih, bener. Terus kalian lagunipun Roro Jonggrang, matur nuwun nggih. Tulisane Via. Wo nggih, iki Via iki. Lah ya nyo duite gak no Via. Wingi tak ajak nyinden bayarane kurang 100 kok ya. Tak genepi nang kene. Iya. Dipinangani Pak Mundutane sih. Ingkang menapa rumiyin, Mas? Iki enten Roro Jonggrang siki. Oh, nggih. Wong wis bar pelok ta mau. Siap. Di Ingkang nyarirani sinten nembangaken? Penjane Mbak Era yo. Iya. Oh, Via. Olah nggih Mbak Yanti niku andinge Mbak Era, maksud kula ngoten kok. Ya Mbak Yanti. Iya. Kowe iki karepmu kepiye kok ora konsisten karepmu. Milih De, milih. Sampeyan wis suwe ora tau apa alam-alaman karo sinden-sinden iki milih. Ya wis manut sapa? Via ya? Iya. Sapa? Oh, sing napa dite Via ya Via. Ya Via kok ya. Iya, Via. Sepoti, Mas. Ah. Jeruk karo tadote manis rasane. La. Ja. Iya ta? Iya, Ndek bengi Mas Yusuf mbayar kowe kurang 100. ora bengi isuk kae, wis isu-isuan ge diteki kurang. Kowe rembugmu aja nganu ngono kuwi to. Lah piye ta, Mas? Jenengan mau lek pripun to? Sing ngendikan jenengan mau pripun? Kowe tak jak. Lah nggih. Tak kon ngewangi aku ning acara wisuda sekolahanku. Nggih. Bayarane kurang 100. Lho lah nggih. Ngono. Kula ki negaske. Lah kok mambengi le muni iki lha rumasane mambengi aku ngopo? Nggih to pripun to jenengan ki? Golek ya sing larang sithik ora kowe kok ya. Mas, ya Allah Mas Yusuf. Apa? Pripun? Neng endi nggone mbok tak melu. Kepiye to kok malah arek melu-melu ki? Melu ngelingke maksude ngono. Lanang padha wae. Wah ya ora, beda-beda. Apa iya? Ya nonton jempol sikile kaya. Ndi delok dah. Oh, iki berarti semene ngono. Malah ya ora patek apik gene Mas. Iya nyat ngene iki eneke kok. Iya. Apa enek jempol sikil kok nglinting. Ayo lagune Rorot Roro Jonggrang. Jonggrang nggih. Tembangipun. Nggih. Duwe. Duet karo sampean ya Mas Gareng ya. Oh, Ceh. Lah kon karo sapa? Lho, lah jok kluthuk ya enek lho. Sing endi Mas? Kowe komplit bengi iki bintang tamune komplit. Bintang tamune komplit Ayo to. Mas. Niki kan Mas Joklo Joklo. Enek lho. Nggih, terus enten sinten meneh Mas? Ya iki wis cetha Mas Gareng. Gareng, Mas nggih. Jok Kluthuk. Kuwi saka Sragen penjarane Mas Pardi Kucing kuwi ya bintang tamu kondang. Nggih Mas. Kanca-kanca pesinden nembangipun teng mriki. Oh, ngaten. Pun disediakan panggung permanen Permanen. cor-coran. Cor-coran. Nggih, Oh, nggih, ya nggih. jembar tenan Mas. Rencang-rencang nggih. kades enten panyunan lagu. Oh nggih nggih. Duh, gone rada peteng nduk kene. Iso aku Mas. Ngene. Walah ya Allah. Nyen ngapunten nggih Pak Lurah nggih niki pancen rada-rada. Nggih. Apa iki? Kepatak. Kok kepadak Mas piye to? Kepatak piye? Oh, kepada. Ya. Kepada lho. Pak Gareng. Nyuwun gendeng. Gendeng Mas, gendeng. Oh, gendeng. Gerajakan Banyuwangi saking Pasopati Margorejo. Margorejo nggih. Nggih, matur nuwun. Bonus 500.000. Alhamdulillah saking Pasopati Margorejo. Pasopati 500.000. 500.000. Pasopati. Aja dinehne Via, dadi Nyapa ta? dadi duit sial nek dinehke kuwi. Lah wong urung tak anu wis kelong lho. Kok kelong-kelong piye ta?
Tulisane 500.000. Lah ndi Mas? Lah dite piro? Aku lagi entis lho aku nyekel. Lah dite piro? 1, 2, 3 glo 3. Ayo. Kirang 200, Pak. Oh alah. Kuwi ngene Mas Gareng. No. Dicicil 300 terus sing 200. Tulisane dicicil ora enek. Ora enek to? Ora enek. Pancen iki kurang tenan. Oh ngono. Ning udu aku lho. Apa to? Udu aku lho iki mau. Sing apa? Aku yo lagi nyekel sedelet ngerti. Aku ya mau gawak iki mau lumantar Pak Lurah. Berarti udu aku. Berarti kelong iki colong tuyul iki. Tuyule sak kupuran putih nek nang nggonku kono. Heeh, Mas. Ya ora mesti, Mas. Ora mesti. Gene aku tuku tuyul ke ra pupuran putih. Oh, ayo. Mula kok ndang iso bangun pendopo. Lah pendopo kae iki aku njaluk sokongan saka Pak Lurah iki. Oh. Aku tuku tuyul kapusan no. Lah piye? Aku nggadekke sertifikat pekarangan. Nggih. Payu swidak 5 tak tukokke tuyul ning Gunung Kawi. Gunung Kawi rego. Entuk 3 swidak 5 kuwi. Tak adai kerdus Sarimi Supermi kae. Tak tumpake bis Sumber Kencana. Sumber Kencana. Antar bise wis teko Mantingan Ngawi sing loro ki mabuk tele-tele. Gek sing siji, Mas. Sing loro ki tak gua dalan. Heeh. Garek siji tak go mulih. Sayahene ora gelem nyolong gur mentil wae. Aku ngantek Walah. arep nyelani ngantek ora iso no. Angger aku buka mentil meneh. Ayo tuyul yo ngono kuwi kan yo. Lah terus aku arep nyelani nganti ora iso, Mas. Oh, lah wong entukmu tuku yo sing ora Mantenan Pak Ele ngono. Rugi no Mas berarti. Iya, rugi swidak 5 juta kuwi. Iya, Ora Mas. nyolong. Kabeh. Mongkon nuwun sewu, wong wedok sing kulino apa nyusoni tuyul ki amit sewu kena ditengeri lho. Kepiye tengere? Mula kok aku ning omahe gone kono ki aku kok wah, aku ya rada ngono. Iya. Lah apa ta, Mas? Yo tembange Brajakan Banyuwangi. Lah pas rono iki pas Mas Yusuf rawuh ki bojoku pas nyapu. Heeh. Ngene terus sampirke blok ngono kuwi. Apane sing dienake iki apane, Mas? Jari Oh, jari. jari iki. Lah tenes Semrawang no Mas sing kono nek disampirke ngene. Aja to cetake to kowe. Jari Oh, gendok. ya sorry. Iki sing dikersake Anjing. Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Ayo yo manut tintingan gamelan kok ya aja nggawa gamelan dhewe. Men aku seneng karo gamelan dhewe kok ya. Iya kene wong mampu kok kene duwe gamelan dhewe kok. Iya. Iya padake damen-damen. Iya. Grup Pasopati semoga tetap jaya selalu. Amin. Sukses. Pinaringan kegiatan lahir batin anggenipun noto lan ngemban masyarakat. Injih. Amin. Mas. Ubur-ubur ikan lele. Cakep. Grup Pasopati oke rezekine le. Allahumma. Amin. Parian grup Pasopati, grup Pasopati. ala kadir. Ayo. Parian kowe. Parian. Kowe parian kowe. Pariane sapa? Lho grup Pasopati iki lho. Wah lah bocah iki nek radong. Oh alah, sorry. Wayah nambake bocah iki. Tunggu Pasopati. Ubur-ubur ikan teri. Oh iya. Terus. Sorry. Ora genah kowe iki. 500.000 aku entuk sorry. Ning lak aku nyanyi. Oh iya. Gerajakan Banyuwangi ya. Nggih. Pasopati. Pasopati nggih Mas. Pokoknya didoakan selalu ya Mas. Iya, Semoga iya. keluarga. Dan iki enten kabar sing tak tampa. Pripun? Keluarga besar utawa grup paguyuban Pasopati. Nggih. Iki ku arep ngenekke wayangan dhewe. Sik. Piye maksudnya Mas? Lah iki wayangan. Iki lah warga masyarakat. Oh nggih. Jadi keluarga besar Pasopati, Heeh. paguyuban Pasopati iki ku arep wayangan dhewe. Oh. Tur bayare ora nganggo mata uang Indonesia. Wah, berarti mata uang Amerika Mas. Jepang. Jepang Mas. Mata uangnya yen. Yen tenane Mas. Yen enek duwite. Kok mengumpama kok. Berarti mengumpama to. Iya. Mengumpama. Tembung ki donga. Oh nggih. Ya, amin, moga-moga Amin, Pasopati amin. Moga-moga lancar kesempatan rezekine ya, Mas. gangsar lancar. Amin. Ya.
Ngono, dadi iki donga muga-muga awake dhewe sak kanca ki kerep sowan ana ing laladan mriki. Amin, kula remen sanget lho Mas. Samriki ten pati niki. Tenan nggon dhuwit ora seneng. Pokoke mulih kok kene iki tenan kok. Jaminane iki pesindian mulih tuku kulkas kabeh. Oh nggih, amin. Aja ngono to, awake dhewe iki pelestari budaya. Nggih, Mas. Budaya ki ora kena dienggo ajang golek duit. Ora itu. Ora entuk. Mergo iki budayane awake dhewe. Nah, awake niku. dhewe kudu nglestarekke. Mula ampun do maringi dhuwit. Nek perkara duit kuwi nomor 28, sing penting kuwi pas seduluran. Ya, Mas. Nek kula dhuwit ki nomor 5, Mas. Lha sebabe Anu nomor 6 sing penting 1 teko 5. Apa wae kuwi Mas? Apal Pancasila. Apal Pancasila? Ya 1 teko 5 ki lho Pancasila. Heeh, terus sing keenem lagi duit. Duit, maksudnya nek apal Pancasila lagi golek duit. Oh. Dong ora. Dong Mas. ning tenan. Pas seduluran ki nomor 1, duit nomor 28. Aku umpama dikon milih antarane kelangan duit karo kelangan pas seduluran, aku terima milih kelangane enggak. Iya. Yo piye kuwi? Kowe golek aman to, milih kelangane Iya nggo. ora ning pilihane kok ya. Dek golek amane to. Wis kowe arep nek kono Sampun arep nggih bali. Mas Gareng. Iki ngene to Mas Yusuf, ngapunten Mas Yusuf. Pripun? Lah nek Dek Pia terus tem mriki ya mesake jeber to. Lah nggih, heeh. Genti wong dagangane akeh kok. Dagangane kathah, saged milih. Namung ginyen pangapunten Mas Yusuf. Pripun? Dawuh saking Pak Lurah, pokoke Desa Mawacara. Nggih. Niki mangke pesinjane anggenipun paring anu caos hiburan wonten ngandhap mriki. Oh, siap, siap. Anggenipun leladi wonten ngandhap mriki. Nggih. Sinten sing panjenengan dawuh, Mas? Iki mau nyendikani dawuhe Pak Mardi. Mardi sapa? Sing apa iki mau? Cidra janji iki mau lho sing maringi 500. Iya. Sinten? Oh, lah nggih Pak Ramidi niku duwe kanca jenenge Pak Mardi, ngaten lho. Iya. Diaturke ya, Mas. Kok Ya. anyak lunyu. Ya ben Pak Ramidi. Pak Ramidi. Menika ngersake lagune Cidra Janji kuwi sing piye, Dik? Citra janji, citra janji. Menekno blimbing kuwi. Lah citra janji akeh Mas, sing pundi? Cidra Janji sing Cidra Janji tekane kowe ngapusi kae pamer bojo kae. Oh berarti sing 82 Mas. Sing pundi? Citra janji, citra janji. Kuwi lak sing 81. Nggih. Citra janji, si putri sinden panggung. Sing ndi? Citra janji ki mbok menawa Nun, Pak Kapten, tak matur kalih Pak. Pak Ramidi. Lah nggih. Heeh. Iki dalane kene. Nyolot wae. Pak, Iya. Cidra janji menika ingkang pripun, Pak? Kula pun suwe mboten karaoke dadi lali. Wis. Non? Intan Mandasari. Oh. Oh, nek mboten saged dilintoni sembarang nggih. Oh, ngaten. Nggih. Matur nuwun. Iya. Pake bijaksana kok. Lah nggih. Dijolono sembarang ora apa-apa, nek wedene ora iso duit ora bali ora apa-apa lho. Piye iki nek sembodo ngono kuwi lho, Dik. Ini Pak Ramidi ki ngono kuwi kok. Ya. Ana Mbak Yanti. Ya. Karo Mbak Era Wati. Mandap mriki ya, Mas? Mandap ya. Nggih. Berdua ben medun. Iya. Ora apa-apa ya. Iringan. Iringane kasih ibu Iya. kepada pita tak teringat sepanjang masa hanya memberi tak harap kembali bagai sang surya menyinari dunia. Kasih ibu kepada beta karena terhingga tolet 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 sang surya tolet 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 tolet. Mbak Yanti Halo. karo genduk sapa aku lali? Era. Nggih, sugeng dalu Mas Sugeng Gareng. dalu. Iki nglegani Mas Ramidi. Pak Ramidi. Sedulur kita. Nggih. Ya ta? Ngersake mau
Cidra Janji. Cidra Janji. Enek nggone Intan sapa kuwi ngono? Oh nggih, belum menika nyuwun pangapunten. Yen durung aturno tembang liyane. Nggih. Wong panjenengan iki lega-legawa. Ora bakalan piye-piye waton Apian ya, Pak. Yaine sembodo. luar biasa. Mula diarani Ramidi. Apa? Raki ora, miki mikir, diki rugi. Dadi ora tau mikir rugi. Nggih. Oke, Niki ugi wonten WA Mas Gareng saking Belanda. Waduh anu, londo. Amsterdam. Ki londo abang apa londo ireng? Londo putih. Joker. Nggih. Menika kinten-kinten salam kagem Mas Dam, Mas Yusuf. Nggih, sembah nuwun. Kalian Doro-doro Wiyoga. Oh, nggih. Nggih. Menika sugeng dalu Pak Dalang, saya Nggih. Bapak Oka Wibowo saking Telatah Amsterdam Belanda. Nggih. Kula nyuwun swantenipun pesindhene Bapak Jokowi. Nggih. Mbak Irawati, wonten request gending Sri Uning digarap Tayub Sragen. Request menika kula aturaken kagem Sutrisno Wayang Kulit di seluruh Nuswantara. Sugeng midhangetaken wonten tali asihipun 600.000. Lestarilah budayaku matur nuwun. Amin. Saking pundi, Mbak? Saking Belanda, Belandane? Amsterdam. Oh, Amsterdam niku nek kalih Juwono sebelah pundi? Oh, wetan masjid. Oh, nggih. Kuwi lho Mas Sukalila ngulon. Nggih. Oh, nggon lapangan niku. Nah, patung bandeng mau. Ya kan ini lho Mas pesona 2, pesona 3 ngoten niku lho. Iki Wong sabare Mas Amsterdam Gareng. kok iso teko Juwono iki lho ya. Nggih. Amsterdam iki ngaten. nggone Kongguan kae lho Mas. Apa Kongguan? Heeh. Iki lagune apa sih? Sri Uning menika. Sri- Nggih wau nyuwunipun Sri Uning. Iya. Mas Ramidi dipun Mas luntoni Ramidi, Sri Mbak. Uning nggih. Mbah Oh, nuwun. nggih. Mbah nuwun. Ayo ben dipinangani wong loro kok iya Mas Gareng. Siap. Iya. Nganggo bawa apa ora? Derek, Takoni, Dek. derek. Oh, bawa kok Kagem iya. bawa mboten Pak Bu? Bawa. Piyai kene piyai budaya kok. Iki bawa ya bawa. Iya. Sangka Genduk Yanti. Iya. Iki yang Puas, puas. piye? Dadi wong kok Kayak iki. Ayo Mbak Yanti yo. Ayo, Pak Gareng ya. Ayo. Monggo Mbak Yanti. Sing ulang tahun sapa to jan iki? Oh, iya. ayo sinebut. Ya. So. Yung, lo nyebut. Ayo, Mbak. Nggih, sinten rumiyin? Mbak Yanti riyen saking Kilen riyen nembe ngetan. Oh nggih. Sinebut pahlawan putri. Sri Uning. Sri Uning Mustika Piye? Putra. Putra Kanjeng Sura. Surabaya, ayo. Lawe. Wah kok kucing. Dak prengkun bajana Ngebelo. Bebelo Wiratmaya. Kuwi nganggo mic saron kuwi Mas Gareng nek karo arep. Apa ngangge tabuh saron? Aku nganggo Roji.
Moji yo. Tekong ndi ki mau? Tanurung. Ayo, terus. Tanurung sriuning koko. Nah, sing iki bareng. Dadi kusumaning bangsa bareng ya. Yanti karo Era. Era. Iki kok ngepasi ya? Yanti karo Era. Kok iso? Lah ya iso. Nek sing paham. Ting. Ayo bareng ya. Jenengan paham? Ora. Iya. Ayo, dadi kusumaning bangsa Cek, bawa ini kan sampun Mas Dah. Nggih, Mbak. Niki saking wingking napa saking ajeng? Maksudnya piye? Maksudnya, ayo ngarep mburi penak enak. Penake. Oh, nggih. Dikenake iki cah cilik-cilik tok omongane wis. Maksudnya saka ngarep piye saka mburi Berarti piye? saking ngarep, saking kula, saking wingking, saking Oh, mriki. buka celuk apa buka? Oh, iya. Oh, ngono ya. Ya prayogane, Mbak. Oh, nggih. Di kendangke ciblon sik ora apa-apa. Oh, ngono. Cara dine langgam ya. Gonggomoni, gonggomino. Mina. Iya. Ya, mangga, Mbak. Sriuning mustika tumpah lapun resna laras saboya pati Raten wirat loyo Kanggo prasetya
putra kira Tak gendong kemana-mana. Sapa sing icik-icik? Leren sik ta, Mas. Pun Mas Gareng, Bathara mandek Indro. sik. Aku joget cicik-cicik kok. Mas Brojong sing icik-icik. Cicik-cicik. Oh ya wong wis tuwa kok ya leren barang sik. Orang nek Mas Bronjong ora icik-icik. Lah napa? Kukur-kukur bathuk ayo. Terasaken nggih. Nggih, dintekke kok ya, Mbak ya. Iya. Tresnane wirat moyo. Inang Senajan kekasandiro. Seriuning sampun Mas Das. Nggih, Mbak Era. Sampun. Matur nuwun. Mangga pinarak wonten nginggil malih napa menawi anu tebih lenggah mriku nggih mboten napa-napa. Nyaket kalih dulur-dulur. Nek arep munggah ya munggah meneh. Oh nggih. Kowe ngapa ta ya kok klitah-klitih? Ora kon kaya Mbak Via. Mbak Via iki mangkon ndono-ndono. Oh pengen salaman Oh, ya, heeh. Iya iya salaman, pengen Tapi apa ya salaman Mas. Mas salaman kae lho Mas. Rumangsane nek dadi anake kok pengen salaman. Ayo melu ta. Oh lah lah ngemis kok jamaah ya nyapa. Ora ngemis iki. Salaman maksudnya salaman. Oh. Nggih, nggih alhamdulillah. Nggih. Nggih, ngetokke keakrabane ngono. Iya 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 iya. Iya, Nduk, iya. Iya, iya iya salaman, salaman. Iya, iya iya. Tuh. Pun ya. Yo ampun. nggih matur sembah nuwun nggih Bu nggih. Yang anggar bar salaman terus Dalam sinten Pak? Oh, Mbak dirogohke, rogohke napa? Ibu mawon nggih. Napa Mbak E? Oh, mriki mawon. Piye piye piye. Piye ta Mas? Payu meneh. Keluar ya Pak nggih. Ya ampun, Ya ya iya ta ampun. ya ngene iki to Pak, Pak. Astaga. Mas Gareng. Non Mas. Nggih, matur sembah nuwun. Aku isin aku. Piye Mas? Apa? Aku isin aku. Nang apa to Mas? Isi. Enten apa ta? Aku ora salaman tekan kono-kono. Ampun sing coklat Pak, niku iki 5.000 lho, Bren. Ampun sing mangewonan Pak, jenengan mriku badhe nyawer napa ajeng layat nuwun sewu. Lambemu ya. Lah wong kleru kok ndudut Sembah kleru. nuwun kok. nggih Pak nggih, mugi rezekinipun lancar, berkah barokah. Nggih. Salim Amin. Pak. Pun ya ampun. Iya iya iya. Dalam? iya. Nggih nggih. Oh dereng ngasih salaman malih. Oh wakil, salaman malih Pak. Oh iki ya ora dong kok Pak ketok iki. ya. Nyapa to? Ora enek anune. Oh, apa? Wis to kaya wis karo Mbak Yanti wis karo Mbak Oh Yanti. iya nggih. Ini. Wis. Adik-adik, Piye? Yanti Dalam, sini. Setor Bapak. Oh malah kaya grem. Nek setori rak nek tuyul, lah kene urung mimik kok. Carate setor apa nek tuyul? Maksudnya cah wedok nek wengi ku nek nyekel duit ki pangan gendruwo. Ngono lho. Ora Pak, Ya. tak simpene dhewe. Ayo wis kono lebokno Iya. lemarimu. Nah. Sampun nggih Pak nggih. Jih. Alhamdulillah. Dagang aku payu Mas, payu. Nggih. payu. Adol wong aku ning kene. Matur Wireden kabeh kok kuwi. Iya Mbak Era, Mbak Yanti. Nggih, kula beto. Siji meneh Pak De. Keriyen Nggih. Pak niki dereng rampung. Siji Lah mbok ya wis ming urusan duit. Iya. Ayo Mbak Anggi. Iki neruske lakon sedelo terus engko gara-gara Mas Gareng isih
isih mapan ning kene engko dadi gara-gara engko aja do kondur sikik para pamirsa menika. Bintang tamune tekan gara-gara. Teko para eruk Mas nggih. Para esuk. Iya para esuk. Nah nggih. Iya. Disepati Mbak Anggi Mbak ya. Anggi monggo Mbak Anggi. Lintang-lintang numpak andong ngabel tengklok. Dalem Pak De. Mbak Anggi sudah sampai di studio 1. Nggih. Sampun wonten panggung ngandhap niki. Nggih. Nedhi dawuh tembang menapa? Wau wonten ya saking Pak Surasa Sawangan Magelang nika. Sing alus ya Nduk. Ya mau bar apa jingkrak-jingkrak bareng joget-joget. Nggih, nggih. Saiki dikendhoni sithik nggo neruske lakon kuwi men pikirane semeleh yung. Dawuhipun menapa, Mas? Sinom oprak ketontang sekarang. Sinom cengkok ketoprak. Nggih. Sinom ketapruk cingkrong piye to? Oprak ketontang. Kuwi basa ndek aku kono. Iya. Ayo cah ayu genduk Anggi. Monggo, Mbak. Iki ora giras kok iki ora ngemis kok nek iki kok. Iya. Nggih. Ya. Slendro menapa pelok? Saenipun slendro, Mbak. Pathetipun 9, nggih. Joke-oke sama mawon. Ya, monggo Mbak Anggi. Kayane mumpung cah sekolah sing sregep sinau amituhu piwulange guru wese aku urung marem krungu parikane mergo iki ngepasi mapan ning ngarep SMK Pak SMKN 2 Pati. Tepus, Pati. Oh, iso tepus Gunung Kidul gitu. Pati, Mas. Pati. Tenggaane pun Mas Yusuf. Janji, kok janji apa? Cah sekolah. Cah sekolah. Sing sregep sinau. Amituhu piwulange guru. Nah, ya. Baleni senggakane sing kompak Mas Jo Kluthuk, Mas Pardi Kucing karo Mas Adi Jalang Adi. Ya. Iya. Yo, 1, 2, 3, senggakane tok. Cah sekolah sing sregep sinau. Ya. Bangun turut Piwulange guru. Ora. Amituhu kok ya bangun turut. Iki jeneng wong loro kok ora setel. Ah iya. Aku iki Kakang Adi ra tau akur kok, Dre. Lah iya coba kuwi anu sik sing tengen sik. Pardi Kucing. Ya, hei Ceng. Anu di Jiro lu ya. Cah sekolah sing sregep sinau. Amituhu piwulange guru. Nah, ya. 1, 2, 3 janji salah tak jarangi tak bubuti. Ayo. Men kok. Ayo di. Ayo Aril.
Cah sekolah sing sregep sinau sing mituhu manut ropak guru. Ora nganggur, ora nganggur. Bocah iki kok setelane angel men to bocah iki. Cah sekolah. Piye Mas Yusuf? Cah sekolah sing sregep sinau. Amin tuhu piwulange guru. Ah. Kuwi. Ya. Kok ayoreng. Ayo. Joplok. Sekolah Oh, diabani sik to, Duk. Jiro lu ya. cah sekolah sing sregep sinau amituhu piwulange guru. Ya. Ayo, Nduk, aku njogo sing iki. Iki nek ora dijogo bahaya. Bahaya. Kula dhewe njukan iki. Alah, dhewe aman nang kene aman. Enek Pak Lurah, enek Pak Pasopati kabeh. Aman Nduk nang kono aman. Rodok maju wae, rodok maju wae. Ben ketok, ben ketok. Meneh nang kono ora tek ketok. Ora jero ta iki? Nek Aman. maju. Kok nek maju jero iki apa to iki? Nek ning kali ya lho, nek ning kali. Oh, lah omah adoh saka kali kok dadi ra tau. Kali. Ayo, Nduk. Aku tak ngakurke piyai hair loro iki. Jok kluthuk karo Pardi Meong kuwi. Baleni Mbak wong agung Mbak. Sorry. Ora suling kumandang sarane. Bal-balan kaose biru ugal-ugalan aja ditiru. Pokoknya nek nganggo apalan lawas, Mas. Nggih. Kompak. Nah, nggih. Ning nek angger diganti apalan anyar. Kalaline. Bangun turut barang kuwi mau men. Turut ki nek nggonku kono bakul sate, sate kambing Pak Turut ngono ya. Membangun turut. Iya. Monggo, Nduk. Mangga. Selak dibubuti, Nduk. Napa sik dibubuti? Pitik. Ya, Mbak. Kepati aman suti Mikul suka ki ento
dherekake, Mbak. Matur nuwun, Mbak Anggi sampun nyalirani tembangipun sinom oprak ketontrang. Iya. Matur nuwun. Nggih, Pak De Gareng. No dawuh. Kripik gedang, kripik telo. Tumbas. Sithik edang Paton warata. rata. Nggih. Dipun tenggo mangke malih hiburanipun Gara-gara. tembang-tembang wonten Nggih. ing wanci gara-gara. Nggih. Karang menika lakone baku, dadi nek lakon baku ku ya kudu tenanan le ngecake ya nduk ya. Iya, Mak ya. Monggo Mas. Yo. Kirim pate kasih nggo punden dalang, Mak ya. Ya ya, Nduk, ya tak derekake. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Ki Sena Nugroho wa ilaruhi punden dalang saknus Wantor Al-Fatihah. Amin. Ya, tak derekake. Ya. Tansah marapamaring sukma Sinok maya winaya ing asepe sinipun teleng ing kalbu pambukaning parana talen saking liap layaping ngaluyup pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati Om kae sawangen sinuwun Ndarawati sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna iya sajak mudhun saka kedaton negara ing Wirata ayo sumusul bendaramu ing Wirata nduk tak dherekake ya Pak ya heeh